Dawet, wet, wet, es anyes. SS, Kang. Nyantai temen. Ya nyantai. Dawakan bae sih. Iya. Ki toko lah es lah. Siji apa pira? Syukur-syukur yang borong. Ki mas lah, sager lah, tuku lah. Ora masalah nyoro de duit. Ya wis, utang ra apa-apa lah. Karo kowe bayare kapan-kapan ya kena lah. Kenapa uli utang? Uli lah. Tenang bae, cicipi gisit ya kena. Nyicipi? Aduh, nyoi puasa, Cek. Puasa? Bok puasane wulan ngarep. Ya aku ngerti, wong nyoi genyar utang puasa tahun wingi sing urung kepesar utang. Oh. Ya wis gue SS10 bungkus ya. Cet. Ora sida mas lah. Lah dene sik kepriwe kowe? Ke utang puasa ring Gusti Allah ben tembe nyar utang arep setahun maning. Apa maning utang nang nyong?